replik dari sebuah kitab ya. Dik biyen nek cek cilik kula sering dielingo bapak ibu, oleh saiki malam Jumat ndang nang masjid ndang tahlilan mbahmu bakal mulih ya. Sering tuh wong tua ngomong ngeten nggih. Salah satu judulnya adalah Malam Jumat ya. Bapak-bapak ibu-ibu tak jak nyanyi purun nggih. Jak selawatan sarang-sarang nggih. Terima kasih. Monggo diangkat musiknya, tontengan dulu. Saben malam Jumat ahli kober mulih ning omah jaluk ditongakno wacan Quran najan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur nangis brebes milih bali ning kuburan mangku tangan tetangisan. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya. Ahli kubur sing diarep-arep namung dongane ahli warise ya. Jenengan sing ditinggal mati diarep-arep dongane. Nek jenengan mboten purun dongakno, akhire ahli kubur balik malih teng kuburan kalih nangis, kalih mangku tangan tetangisan. Nggih, moga selawatan sareng-sareng. Sholli wa sallim daiman ala madar. Moga ibu-ibu. Sholli wa sallim daiman ala madar wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi qad wahada. Pun balik ke kuburan kalih nangis kalih ngomong ngeten ahli kubur. Kebatut temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa banding alam donya bakal tak kubuti bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana. Lagu iki ngetren ora di radio ya. Lagu iki sing ngirimnya asline kula. Pertama yang saya kirim itu Kang Prabu ya. Ternyata dibajak radio Dindi nuangsa enek Dindi lagu Malam Jumat ya. Ternyata membawa barokah ya. Ahli kubur ngomongnya tenang ya. Kebacut temenan ger kowe anak turunku. Kowe tak tinggali donya sak pirang-pirang aku mati ra gelem ndongakno ya. Ya nduk ngersula ya. Pemaneh ndongakno wong roh lara gak gelem niliki ya. Pemalah didongakno. Akhirnya ngomongnya ten ahli kubur, kebacut temenan ya. Mulane kathah tiyang sing mati niku benjing nyuwun kareh Gusti Allah. Ya Allah paringi aku urip malih ya Allah. Aku tak sedekah, donya aku tak cukuki malih tak kula damel sedekah ya Allah. Sebab anak turune sing ditinggal ora gelem ndongakno nggih. Satu syair terakhir dikasih musik drum biar agak rancak ya. Awas, drumnya incero, ulang ra incer. Ya. Syaire ngeten ya. Biyen kowe cilik aku sing rumati bareng kowe gedhe ger kowe lali bapa umi yo wis nek ngono ger ditenono donga
tresnoku ora suwe-suwe kowe bakal usul aku monggo